Alhamdulillahirabbil alamin. Wawasan Al-Qur'an, wawasan sholawat, wawasan tahlil sampun diteraksanaken kanthi wasilah. Mugi-mugi calon punang jabang bayi nggih calon putranipun Mas Kurnia Wahyuniko saha Mbak Ruri Pramitasari wonten ing titiwanci menika dipun takdir saking Allah dipun paringi dados putra ingkang saleh utawi salihah. Dipun paringi jembar rezekinipun, dipun paringi wilujeng gesangipun donya lan akhirat. Lan ugi dhateng putripun mugi tansah pun paringana sehat wal afiat saengga anggenipun nggarbini calon putra menika sedaya dipun paringana sehat wal afiat lahir batosipun. Amin ya rabbal alamin. Sedaya keluarga mugi-mugi tansah pinaringana ayam-ayam tentrem saengga nuwuhaken sang punang jabang bayi manggih tentrem ayam wonten alam buah garbanipun ngantos mugi wanci lahiripun ing samangke pinaringan wilujeng widodonir ing sambika. Pilih mekatan lan semanten saking kawula mugi kula nderekaken kathah hilaf lepat nyuwun pangapunten kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.